Dulu kan ada apa ya, Nabi Khidir, terus ada lagi Krishna, sekarang ono Cak Nun, oh kan ono biar ono Wisang Geni, saiki ono Gus Arbon, lah ono wis padha wae ya. Sopo sing wani buka wedalan yo sang Wisang Geni. Sopo sing wani nglabrak gugat kayangan yo. Oh biyen niku nang buka rahasia ngono kailo. Kailo terus dari Wisang Geni, munggah Wisang Geni. Wah aku sing budak. Mosok pengetahuan iki dewa tok sing ngerti. Mosok kiai tok sing ngerti. Buah budal ngono. Kabeh makhluke Gusti Allah. Jadi indahnya kalau kita belajar tentang peradaban manusia. Sejauh benar tidaknya kembali kepada keimanan dan keyakinan kita masing-masing. Sama pun juga kita belajar sahabat para nabi, juga belajar nabi sejauh pada iman dan keyakinan masing-masing. Cuman jadi lucu lah, wong Arab sing bukan kelahiran kita aja kita mau mempelajarinya dengan dalil dan lain. Leluhurmu dewi gak gelem kowe. Nah, itu ya wali. Itu semua landasannya, Pak. Makanya kalau kita belajar pada orang-orang guru-guru tua, landasannya kita akan bijak menyikapinya, Pak. Belajar dari yang sudah ada, karena dari yang sudah ada sebetulnya itu suatu peristiwa dan kejadian itu tidak pernah terjadi secara kebetulan, karena suatu peristiwa dan kejadian itu terjadi karena ada peristiwa yang mendahulunya, itu pasti hingga kita bisa tadabbur di sini. Oh begitu, sekarang begini. Lah. Biyen niku mengenal, Pak. Saat Hastinapura itu dicekel Pandhudewanata. Adil. Pegawai Nabi Yusuf saat itu situ. Nopo ra iso dadi ngono karena dekne dadi pegawai. Yo gara-gara Resi Bisma kuwi ra gelem kawin. Karena mesake karo keturunane Barata. Akhirnya dari Pandhudewanata iku dikekno wong sing utama to. Sapa kakangé Destarata. Ibu Gandari ku aku menang lomba iku sakjane milike Pandhu. Berhubung kakangé kuwi mau to. Moko Gandari iki dikeke yo kecewa, lho aku kok dikeki bojo sing wuto. Melok ditutup. Pandhu sing golek iki. Pandhu sing golek dalan. Pada intinya anaknya kepuyo-puyo. Anaknya Pandhu Pandhawa 5, Destarata anaknya daging didak-idak jadi satu iku Kurawa. Ngoten cerita. Dan itu terjadi di mana? Hastinapura lan daerah Ngamarta sini. Berarti sik kesawaban ya iya. Ya iki nak tadabbur lho ya oleh percaya oleh gak. Indonesia mbiyen berjuang atas nama bangsa negara itu Bung Karno, Pak Melayu ya Allah. Mari ngono saking kepinginnya selamat kabeh kekawinan bojo kuwi mau supaya nyelamet ke bangsa Indonesia iku mau dititipke karo Destarata ning utama-matane. Jane bojone ora wuta, ayo banjur ditutup. Kira-kira ibu presiden kedua ini. Coba presiden kedua. Buto, jane sing kau ningrat kan Budi. Ada di melu ditutup. Ujungnya dibuang lah. Anaknya Pandhu ini nang ini. Melayu-melayu. Ujung-ujungnya ya akhirnya direbut meneh karo Puntadewa. Anake Pandhu meneh. Ya kuwi Arjuna Nakula Sadewa kabeh Pandhawa 5. Ujunge ya kang Mbok Megawati ya merintah meneh. Jadi aku lak ngomong
tidak ada suatu peristiwa itu terjadi secara kebetulan, pasti ono sing ngeblak. Nah, kan mau nak nang pewayangan iku Astinapura iku ono Sengkuni, aduh Harmoko koyo kira-kira. Empu sih. Tapi sih jelas nggak tahu aku sih disebut lagi. Nah, maksud gue disebutin pokoknya gak aku. Itu jelas nih. Iku wis ono, sawap-sawap iku ono. Waktu perang Brontoyuda iku Kresna ora melu perang, Pak, tapi melu nuturi. Ternyata Kurawa iku kalah karo Pandhawa 5, mudhunlah 5 pahlawan reformasi. Buyung Nasution. Oh, nek iku. Nah, aku lah ngomong, suatu peristiwa dan kejadian tidak akan pernah terjadi secara kebetulan, tapi ada ikatan rantai suatu peristiwa yang mengikut sertakan. Itulah theory of everything, teori segala sesuatu. Enak ini ngeplek. Disinilah Sri Aji Jayabaya mencari. Moko kena aro iku kita panidulangane Jongko Jayabaya kuwi iso ngramal. Sesuk iki ngene bakalan. Oh, sesuk iki ngene bakalan. Paling tidak dalam kumpulan jamaah aku iso ngintip sapa sing dadi Dursasana. Sapa sing dadi Arjuna. Dursasana nak lungguh ngene wis nyingkre saiki karo gajahe Asuratama iki Mas. Wis nyingkre wong iki bisa. Nek lungguhan ngene. Ra ngomong. Didik dan strateginya itu yang hebat. Berurutan itu semuanya itu. Iki ngaji loh, hadisnya kanggo pulone awake dhewe Nusantara sing kaya iki. Monggo nak biyen niku ayate iku kaunia didukke rukun yang diberikan Allah kepada kita ya tetep panca warna 5 iku mau kekuatan. Maka dulu itu didukno lah suatu ayat kaunia. Ayat kehidupan. Apa? 5 iku Pak nak nyekel iku 100 Kurawa 12. Puntadewa sing nyekel Jamus Kalimusada. Banjur kauliyae berupa kalimat dan bahasa Arab disebut syahadat. Dua kalimat syahadat. Puntadewa sing nyekel Kanjeng Nabi Muhammad. Secara tajali didampingi karo wong sing keren hebat. Bimasena Puntadewa iku duwe kuku panca naka panca 5 naka kesekten salat 5 waktu, Pak. Lho, wis iku kauliyae Raden Arjuna gawene tapa, Pak? Nek nang rukun Islam poso, Nakula gawene sedekah, Sadewa gawene ziarah. Lho, sambangane zakat dan haji. 5 iki kekuatan iso ngantem Kurawa sakmono akeh. Minangka nak dikodimno nang ayat kauliya iku Kanjeng Nabi Muhammad sing nyekel 2 kalimat syahadat. Umar bin Khattab kereng koyo Bratasena, Pak. Lho ya apa Abu Bakar iku sing ahline tirakat. Utsman sing sugih koyo Nakula. Oh, Sayyidina Ali sing koyo Sadewa. Makane Nakula Sadewa iku ora ono kowe tau krungu kesaktiane Nakula Sadewa. Iya lho. Ora ono. Lah kowe krungu Sadewa sekti, Nakula sakti ning ra iso dipateni kuwi. Makane Duryudana wae sampai wedi aku nak nglawan Nakula Sadewa cilaka. Wong kuwi sekti. Kenapa? Karena lambange sedekah lan haji. Wong nak sedekah iku bejo terus Pak uripe, Pak. Luput jembur, sudah ketuin dalam mimbar. Sampai sedekah ki nglepas diri teko balak. Dadi gak ono ceritane perang Brontoyuda iku suwek ae Nakula Sadewa. Demikian sedekah itu yang dikatakan Kanjeng Nabi.
konsep Pak. Ini ada saling keterkaitan antara ayat kauniyah Pak. Jadi Quran itu sudah hadir dahulu berupa ayat kauniyah. Kemudian yang sekarang karena sudah dikiamatkan, dimulai peradaban Nuh, dihadirkanlah sakap suku. Nah, dari Hanok, sapa Hanok itu? Nabi Idris. Hanok ini bahasa Injil. Kemudian 30 suku. Kemudian nanguni Nabi Ibrahim lah diberikan 20 suku. Makanya Nabi, apa sih isinya 20 suku? Wujud kita bako mugolatul hawatin sikiyam binafsi watani aku trotiro. Tadi itu sih dicekel Nabi Ibrahim. Nah, sih dicekel Nabi Idris. Nabi Idris lah orang yang pertama kali bisa menulis. Nah, maka disebutlah 30 suku. Alif, Ba, Ta, Sa, Jim, Ha, Ko, Dal, Zal, Ha, sampai ya. 30 huruf hijaiyah, 20 wujud Gusti iku suku sakap suku dirampung dadi siji wujude Taurat, diindahno dadine Zabur, dipastekke dadine Injil, dibuka rahasiane dadine Quran. Perjalanane iku dadi sing kauniyah ditamatkan karo Gusti Allah. Karek wong-wong iku diajari sing kauniyah sing tertulis minangka sanepane. Kepengin ngerti sanepane. Makane wong biyen iku pinter-pinter sak. Karena apa iku? Bahasa niki sanepan kabeh. Ning ngedom, ning awakmu ora dom. Quran itu sudah ada dari dulu itu. Dan kenapa Quran nggak diturunkan di tanah Jawa? Karena duluan diturunkan penduduk nanti. Quran yang berwujud kauliyah, bukan kauliyah. Durasinya sami. Di setiap saat, setiap zaman angkara murka turun, maka Bathara Wisnu nitis akan memberantas angkara murka itu, dan dia berada di balik layar tersebut. Dadi Krisna, Arjuna Susrobahu sama. Di mana dalam suatu nabi peradaban itu turun, maka Sang Kedir akan turun, dan dia berada di balik layar daripada peristiwa tersebut yang untuk ngajari umat manusia. Disinilah makna peradaban Quran yang sebetulnya sudah dari dulu hadir. Dan cerita ini ada di kitab-kitab hadis-hadis seperti para Ratu Sutasoma dan Negara Kertagama yang disatu oleh Brawijaya, Empu Tangkurar, Empu Parapanta, semuanya ada. Jadi ada pertanyaan yang begini, kenapa Quran gak hadir di tanah Jawa? Sudah hadir kan? Berupa ayat-ayat kehidupan, yaitu ayat-ayat kauniyah. Sama, wong sing darai putih cuman Puntadewa. Nah saiki Kanjeng Nabi Muhammad yang kawedaran syahadat kalimat kali asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Moko Puntadewa dulu yang bisa membaca Jamus Kalimusada, dua kalimat syahadat. Apa? Kalimat kehidupan, jejuduan. Isine mung Jamus Kalimusada, ora tau roh kuwi jerune. Jerune apa? Sastra Jendra Hayuningrat Aji Pangruwati. Dadine ya sastra cetha iki. Kalimat kehidupan. Itulah makna syahadat panetepan untuk agama, syahadat hak sejati, syahadat kencana bani rumah. Muga kita ini tinggal lanjutin, berarti Arab karo Jawa sik disian Jawa sak. Jadi
Nabi Muhammad dulu sudah pernah diturunkan berupa arti kata Muhammad, Nabi Muhammad itu bahasa Arabnya apa sih? Mulia, ada kemuliaan, terpuji, orang yang terpuji. Saiki digoleki sosok nang pewayangan wong sing paling terpuji darah putih iku sapa, Pak? Nah, Puntadewa Samiyaji yo Yudhis Tira. Ayo, kongon perang ra gelem menang, jujur wae apa ono iki. Nah, yang bergelar Al-Amin Rasulullah jujur. Apa wonten ya? Masih perang yo jujur. Mateni Prabu Sulya wae ora langsung panahe diarahke nang Prabu Sulya, ora tega diarahke ngisor malah bandul panahe kena Prabu Sulya. Panahe diarahke ngisor bandul. Duel malah kena Prabu Sulya. Padahal nek dite Prabu Sulya ki matine karo Puntadewa, mergo Puntadewa ki titisane sapa? Sukrasrana, adike Sumantri Patisuwanda. Apal Gusti kepala. Aku mbiyen nonton wayangan terus iku. Patisuwanda ki patih sapa? Arjuna Sasrabahu sing lawan Rahwana. Ah, iku Rahwana pertama, kemudian Arjuna Sasrabahu matine karo sapa? Romo Bergawan. Nah, Romo Bergawan juga matine ambek sapa? Padha titisane pisan. Karena kuwi sunah. Sri Rama waktu itu dadi Dewi Sintang rebut kuwi Rahwana. Nah ya, menungso dulur papat minangka biyen Dewi Sukaihi iku arepe dipek anak karo putrane Prabu Ngalengkadirja ya kuwi Begawan Wisrawa. Begawan Wisrawa iki njaluk wasiat Sastrajendra Ayuningrat kakawin mas kawin. Akhirnya dikei Sastrajendra Ayuningrat Gedut duwe anak pertama disebut Dasamuka. Dasa ki 10, Muka iku rai. Dadi raine 10. Rahwana mau. Mergo apa? Ya kabeh menungso duwe sedulur papat 5 pancer. Lah iku teko sedulur papat 5 pancere Begawan Wisrawa lan karo sedulur papat 5 pancere Dewi Sukaihi. Kuwi makane duwe anak disebut Dasamuka. Duwe anak meneh sing nomor 2 disebut Kumbakarna, sing nomor 3 disebut Sarpakanaka, baru sing apik Wibisana. Wah, ngono ta. Nah, masa iki mesti mutmainah sing paling apik iku mesti ono. Iku isine Sastrajendra Ayuningrat. Nek golongan kethek jiwa satriya sing sapa mutmainah kethek putih Anoman. Ya to, ono kethek sing warnane abang disebut Subali, Sugriwa, Hanggoda. Ono lho papat ya ngono. Padha kabeh-kabeh iku sedulur papat itu kok Dewi Anjani. Mesti dampingi satriya terus. Dadi nek ana wong duwe jiwa satriya mesti dampingi sedulur papat 5 pancer itu. Amara Sufia Luama pun paenak iku. Nah, anak kowe angkara murka ora ketemu sedulur papat, ora ketemu sing dijenengno Semar Gareng Petruk Bagong, ketemune karo Wara Toga.